Pak, kayaknya lagi seneng karo wong Purbalingga. Lagi seneng karo wong Purbalingga. Lah desane apa desane? Lah sing ngotek WA. Iya, ngotek WA. Anake siapa? Anake kiye. Ancer-ancerek pom bensin. Selamat menempuh menuju bulan Ramadan, bulan yang penuh barokah. Ramadan insyaallah berkah. Allahumma pedagang arang kadang sing dadi dalang salate. Mulai yo. Sing petani salate lali, sing pedagang salate arang kadang, sing dadi dalang salate. Mulane kon padha weru, ketika kita sibuk urusan dunia atuh salate ora dilakoni, mulane nduk welinge pun kakang. Waduh. Welinge pun kakang kelawan dia jeng wong ayu, siji koletono wong lanang calon suami sing bener-bener ngerti perkara agama, wong perkara benda kena digolet bareng. Siji jelas ngoletono wong lanang sing bisa ngimami salat. Wong lanang kok ora bisa ngimami salat, mau dibawa kemana hubungan kita? Iya mas temenan. Mulane nek wong kuna jaman riyin, Pak, kuwi ana wong lanang nglamar. Wong lanang nglamar. Dadi apike yang nglamar, raja sing nglamar nglamar dhewek. Soale apa dicontohaken karo Nabi Adam. Nabi Adam anane wong wadon loro, wong wadon siji karo wong lanang siji, Adam karo Hawa. Tapi ketika arep nglamar Nabi Siti Hawa, Nabi Adam ora nglamar dhewek, perintah malaikat Jibril. Mulane apike wong lamar ya perintah. Nek wis perintah aja melu mangkat. Lha gua ngapa perintah wong sing di par perintah melu mangkat. Padahal tunggal kayak gini mas, misalnya kalau mas Banser, mas nyong tuku narokok geletak duitnya, kayak tuku rokok apa mas ulin siapa baik lah mas Banser mangkat maring warung, kayak nyong tuku narokok tak perintah tuku narokok tapi nyong melu. Lha gua ngapa perintah wong mangkat dewek baby bisa. Tapi kayak wong lamar siji tiru Nabi Adam. Nabi Adam nembung ya saking bisane dhewek ketek bojo ya. Iya mas gelem banget. Iya, tapi kan Nabi Adam orang lamar dhewek perintah karo malaikat Jibril. Mula nenek api kayak wong lamar adalah jenengan kongkonan keluarga Pak, kayaknya lagi seneng karo wong Purbalingga. Lagi seneng karo wong Purbalingga. Lah desane apa desane? Lah sing ngotek WA. Iya, ngotek WA. Anake siapa? Anake kiye. Ancer-ancere pom bensin. Ancer-ancere pom bensin. Ge bocah e. Ya. Apike aja mangkat dhewek. Tiru Nabi Adam perintah karo keluarga sing ana dilamarna. Nek wis perintah apike sing perintah aja melu mangkat. Beda karo bocah siki lamar sing lamar melu mangkat. Tuker cincin di foto-foto barang. Kue melu ajarane sapa mangkat maring singgone sing watun gawa brok-brok ana apa sih ora ana kendrong di gawa kabeh acarane lamaran gari tuker cincin foto-foto cekrek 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 cekrek. Kue melu ajarane sapa sampai nurung nikah sekelan tangan lebon-lebonan cincin cincin apa cincin apa lebon-lebon cincin gede banget 15.000 nang sopi. Lepon-leponan cincin beleng, leponan tangan, leponan cincin cekelan tangan di foto cekrek cekrek cekrek. Kue melu ajarane sapa api kain jenengan lamar-lamar di khidbah monggo api ke koyok kanjeng Nabi Adam sopo perintah Jibril lan jenengan perintah keluarga mas pak pak gede paman nyung dilamarakan. Iya wis ngelamar sing jenengan perintah ya aja melu mang kat lenek perintah melu mangkat gue ngapa gunane perintah niku lah niku sedoyo aturan nih lagi anak wong lanang mas anu pak kulo lagi seneng karo putri nenjenengan. Iya
berguduk langsung wong telu sing lamar dadi siji. Nyong lamar putrine, Pak. Nyong melu, Pak. Ya, diseleksi karo bapak-bapak, bapake terutama niking. Ya wis, sapa jenengmu? Kula jenenge Anas. Lah kowe sing kowe sapa? Kula jenenge Muhammad Thoriq. Lah kowe sapa? Ulah kula sing terakhir, Pak. Kula namine pun Muhammad Ali Imron. Ya, sip. Ya wis kowe. Kowe Thoriq. Napa, Pak? Kowe arep dadi mantune nyong? Nggih, Pak, insyaallah. Ya wis dites. Tes napa, Pak? Quran diwaca. Napa sing diwaca? Sesuai dengan namamu. Thoriq. Ya, berarti suratane napa? Surah. Nah. Was-samaa'i wadh-thariq. Pinten, Pak? 5. Nomor loro. Nas, Anas, maju Nas, Anas. Napa, Pak? Qurane diwaca. Napa suratane? Sesuai dengan namamu. Berarti surah An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas. Pinten, Pak, nilaine? Swidak bae. Misalnya sapa jenengmu sending. Sing terakhir wis kring dingin. Panas dingin. Wong jenenge Muhammad Ali. Berarti dites kon maca apa? Surah Ali Imran. Meron, maju. Napa, Pak? Kowe arep dadi mantune nyong, insyaallah, Pak. Iya. Diwaca kowe, napa, Pak? Sesuai dengan namamu. Ali Imran, Pak. Iya. Ya salamu jenenge Limron suratane dawa-dawa nggih. Tapi bocah cerdas. Pak, apa Mas? Saya memang namanya Ali Imron. Terus tapi nyong nang tangane biasa diundang Kulhu. Biasa diundang Kulhu. Ana bae bocah wong cerdas kena antara cerdas kan antara licik karo cerdas beda tipis. Ya lah iya. Niki dites lho ana maning ketika ngelamar mak pak kula jeng lamar putri sampai penjenengan. Iya. Ngesuk Mas bar magrib jenengan mari ngene mangkat duk magriban bar magrib mangkat assalamualaikum Mbak kula ingkang wingi didhewe kon bar magrib mriki. Iya jagong Mas pun jagong nang ibune calon mertua waktu ibune niku diparingi gelas isine kopi kana niku. Ya wong jenenge ibu calon ibu mertua sing ngerti karo bocah monggo Mas tunjuk kerin jenengkan perjalanan tebe kang Cilacap ado umpama monggo Mas kula turi ngunjuk kerin alam boten bu wong jenenge wong calon mantu sing duwe isin lamboten bu lamboten bu lamboten pun cekapan aja kaya kuwe aja kaya karo sapa-sapa wong ibu ge ya sekat calone deh dhewe keluargane monggo dipununjuk boten bu isin lah aja isin ora kena isin wong dhewe ibu mertua kan ora kena nglawan ya dicekel gelas jeg bismillahirrahmanirrahim aitnya Mas. Alhamdulillah. Rasanya apa, Mas? Pahit. Tapi barang memandang anak jenengan dadi legine luar biasa. Iya, sokoke. Kue, iya. Mulane gula kaya ngapa rasane pahit? Soalnya Pak manisnya ada di kamu. Iya. Lah, barang kaya niku. Wes Mas, monggo tunjuk minum nggih, Pak. Lah ngarepe waktu ngisa, oh salat isya, tundang Mas kes mlebu isya napa, Pak? Jenenge digawa maring tempat salat kan lanjut wudu. Pripun, Pak? Dites salat. Dadi wong lanang kudu bisa minimal bisa ngimami salat. Ora ketang suratane kulhu terus. Sing penting kan bisa ngimami salat pung Fatihah hukume wajib suratan liat dalam salat hukume sunnah. Mulane dalar ke saya Mas Ulin saya kan belum bisa belum apal banget nembe mlebu Islam kula niki Mas Ulin. Iya, pripun niki Mas kula salate kepripun? Lho kok apal Fatihah mboten? Nggih apal Mas Ulin. Ya, sing penting Fatihah sing mantep, suratane ora usah disit. Ini adalah proses wudu perkara kita ora suratan ora apa-apa tapi proses ora apa-apa. Soale apa Mas? Soale Fatihah dalam salat hukume wajib suratan pendek dalam sholat hukume sunnah nanti ya Mas. Iya berarti ora apa-apa. Ora apa-apa sing penting kuwi rakaat pertama Fatihah kelorone Fatihah langsung sujud no, ruku sujud telu papat duhur ngasar Fatihah maning Fatihah maning lah Fatihah dalam setiap sholat hukume wajib tapi kowe kelalen suratan-suratan niku hukume ora apa-apa wong hukume sunnah semakin panjang suratan pendeknya ya ganjaran sunnah semakin gede Allahumma. Nah, engko adan Mas. Ditas adan. Wong nek biasane adoh kang musala, ya bingung ditas adan walaupun bisa tapi karena ora kulina apa meneh ngarepe calon mer
tua. Ya ora pede, aten ben salah. Allahumma Allahu Samad. Ngandane aten ben salah. Wong nyatane apa? Ora terbiasa nang musala nang masjid, walaupun kurung-kurung utak. Groki. Lah iya, beda dengan lare-lare wala lahar musala didatangi Nur Hidayah. Hebat melu Ibnu sekalian hebat. Dites nang calon mertua ora wigi-wigi mangkat. Kula wak adzan, adzan. Nggih kula niki adzan, adzan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ini darane apa sih? Nyong lomba juara loro. Tingkat RT. Hayya 'alash shalah. Gede rasane ati niki calon mantune nyong nggih Cilacap iya minimal ada pemelu ibnu dadi biasa ngerti sing tutur ora ngerti selawatan Allahumma Allahu Allah akbar la ilaha illallah pede nang ngarepe mertua langsung dong calon mertua langsung dong. Allahumma rabbadihi taqwati tamah pong nang arepe calon mertua wassalatil qaimah nang burine calon mertua wis rampung pun pak monggo ngimami weh ora kesorane lagi entong mas gara-gara wingi minum es teh telung gendul baik. Ki dalam rangka calon mertua ngetes calon mantu. Baik. Kulo pak. Iya. Karena wis gabung karo Ibnu Lahar biasa krungu karo kiyaine, paham kiyaine, ilmune kene diserap hebat. Ngimami di depan calon mertua ora wigi ngringo mantep. Allahu akbar. Nang ngarepe calon mertua. Bismillahirrahmanirrahim. Nang arepe mertua. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Nang arepe calon mertua. Walallin. Amin. Ana ngarepe calon mertua moh suratan pendek ora terima kulu. Kutu sing dawa, kutu sing sorane dhuwur, sing panjang, sing dawa, kutu ngarepe calon mertua caper di hadapan calon mertua. Bismillahirrahmanirrahim. Inna aktoina. Kena nih orang orang suka yang dah suratan apa yang dah malah ina atau ina. Minimal ada kepedean. Lagi barokah bocah ciki subhanul yaum merijal legat pemuda pemudi anak-anak hari ini pemimpin masa depan dari lahar rong pulutan mengarap pulo yakin anak sing dadi bupati Purbalingga menggantikan Pak Agus suatu saat di DPR Purbalingga DPR di Purbalingga dari lahar apa yang memang niki Mas Agus masih muda ya itu singgul sepuh mudon genti Mas Agus wis berkarya Mas Agus kita doakan sing waras selamat Allahumma Mas Agus masih muda DPR lu coba tapi kita yakin suatu saat anak-anak dari lahar dari Serang Dukuh saat kenapa dusun satu dusun empat semuanya di desa lahar anak-anak kita jelas itu sudah pasti calon-calon pemimpin masa depan dari lahar anak sing dadi bupati bupati iya bupati bupati ketoprak mbane ge suatu saat ge ngenteni Bu TV ge sing kerudung ireng ge besok insyaallah Allahumma iya ngenteni Bu TV paling ora ge besok rong blutan mengarep ge calon-calon bupati selawetan mengarep ge iya ge sing jaketan putih ge paling ora besok ya dadi kepala dinas pariwisata ge iya paling ora sing lenggan nang kanake mas-mas sing cerwit buden
Mister Wit Bolet, kayak besok malam raya jadi bupati nanti kayak Banyumas, kayak sing bupati Banjarnegara, like gubernur gitu. Allahumma. Tidak menutup kemungkinan semuanya mungkin karena kita tiketnya ke situ. Subhanallah ya ridalul ghad, pemuda-pemudi hari ini, anak-anak hari ini, pemimpin masa depan. Tapi tugasnya para kiai, bocah cilik sangoni agama, sangoni ilmu, sangoni tata krama, akhlak al-akhlak fauqal ilmi, akhlak adab tata krama. Posisi ini penting di atas ilmu. Ilmu wis penting banget, ana sing lebih penting apa? Akhlak. Kang Aran Soleh bersama kita tingkatkan kualitas pendidikan bersama-bersama Pak Agus, Pak Dewan kita. Ayo, sarang-sarang menuju Purbalingga yang bermartabat. Allahumma. Carane bocah-bocah pemegang kendali Purbalingga 20 tahun selawetan mengarep ya bocah-bocah dari lahar sekarang hari ini. Nek bocah siki pada seneng ngaji, pada seneng ceket dengan ulama, insyaallah besok dari lahar ana sing dadi bupati, ana sing dadi DPR, ana sing dadi apa pe menteri presiden sekalian. Jelas bupati presiden sing ngerti agama, sing kenal dengan para kiai, sing dekat dengan Al-Qur'an. Allahumma. Nah, niku. Tapi ketika kita atuh Kang Gusti Allah, apa yang terjadi? Bumi sang soyo keder, menungsane pada tumindak jember, sing nom-noman pada seneng ngombeni khamer, sing tua kadang kala setan pasang. Iya, nik lagi bener nasibe seker, tayang tuku montor tiker, lah nik lagi aper nasibe banger, nomor wisora bener sing utangi nguber-uber modar denger. Aja kaget atuh Kang Gusti Allah, apa yang terjadi? Lah bumi sang soyo hurg, menungsane pada umek, sing duwuran mangan warg, sing ngingsoran kelepok kelepek, sing tua ambekane sesek napase ampek, mikir anak waton pada koplo ngantik letek-letek diarani diomongi pada ndablek, pecicilane prawane ora mandek-mandek, wong senengane dimek-mek, bubar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek, segam lebu rasane enek, wong jero wetengan aja bang bayi sa ulek-ulek, mbu sapa sing utek-utek. Layo mulane kulon jenengan wakana aisyuhu kafafan wakona abihi, ayo dati wong sing becik islami kecekel ayo, tapi sholat zakat sedaya dilakoni, munggu-munggu dalan takwa kulon jenengan ngelakoni apike, ditinggal sing sing buruk-buruk. Allahumma ala mandaroka faraidallah, sapa wong ngerti eling-eling mentaroka faraidallah pada ninggalna menjauh dari perintah Allah, sholatnya jor-joran, sholatnya ora diurusi, bakale apa? Faqad kharaja min rahmatihi, berarti wong niku metu sekang rahmate Gusti Allah. Terkadang kita dadi wong sing sok kelalen lagi nambah rezeki, sing dideleng apa? Pasar, sing dideleng mall, sing dideleng Shopee. Begitu mungkin nambah masalah, nembe mejite rame, ana lindu keker mejite rame, ya Allah nyong dosa apa, dan sebagainya. Kabeh bencana asale kang prilakune menungsa. Mulane kita urip nang alam dunia ora suwe, nyong mati siki ya monggo esuk ya, ya monggo-monggo diparingi siap karo Gusti Allah monggo. Jawabane mulane kula ndonga ora akeh, ya Allah umpama kula uripe manfaat bermanfaat maslahat, nyuwun ya Allah kula diparingi kuat umur ingkang barokah, umur ingkang panjang. Tapi umpama ya Allah uripe kula langka manfaate mung dosa tok isine, ya Allah nyuwun kula ya Allah aja kesuwen kula urip nang alam dunya. Dongane kula titik. Rosa nyuwun ini tunggu ngopo kula pribadi yang saya doakan untuk diri saya dara, ya Allah kalau hidup saya bermanfaat, uripe kula memberikan kemudahan untuk orang lain, memberikan kebagusan untuk wong liya, manfaat maslahat untuk saya pribadi, keluarga dan orang lain, ya Allah nyuwun kula diparingi tawil umurona, diparingi kula umur sing panjang. Tapi umpama kula uripe nang dunya mung maksiat, uripe kula mung lakoni salah dan dosa, ya Allah rusak kesuwen kula urip nang alam dunya. Karena al maut
rohatul mukmin, al maut tuhfatul mukmin. Mati adalah rohah ngasone wong sing beriman, dan mati adalah tuhfah, hadiah bagi orang yang beriman. Kadang kala kita nang dunia kesel, ya memang kudu kesel, wong sing iman kudu kesel. Ngurusi NU langkah bayarane karena ndeleng Mbah Hasyim. Mbah Hasyim Asy'ari. Dadi relawan langkah bayarane urusan ndeleng menungsa kula niku awal saya dasari kita berapa dah manusia isine mung rugi, isine mung lara ati tok. Ndeleng kalawan Gusti Allah. Allahumma urip nang alam dunia kesel kesel. Kadang lagi kita kulo softi kulo termasuk kulo nggih merasakan kulo tiba di curhati mas nyung jani kurang apa ya lah nang apa sih mas ujaku nyung ya sholat wis apik sholat wis mempeng subuh beta gawe limang rokangat kaje nang apa sih karo ngesok mas wah subuh karo ngesok ya Allah sholat aku ujaku tak gandani lon-alon ngaji ini mempeng satu sore ngaji minggu ahad minggu ahad ahad esok ini ku ngaji Senin manis ngaji Senin pon ngaji Selasa pagi ngaji dela-dela ngaji tapi kenang apa masalah anak apa ya mas kenang apa ku anak apa perkara ini ya mas Allah mengkepengin kita kon sadar urip nang alam dunia bagi wong sing iman kue ora betah nek kebetahan bahaya karpe urip bayan nang alam dunia ora cepet-cepet panggil karo Gusti Allah kue nang dunia kan kadang lah anak ake masalah kita padewan ya masalah dek-dewek ulin ya tuh masalah bancerai ya tuh masalah kiai apa maning semuanya masyarakat lah punya masalah masing-masing youtuber ya tuh masalah kape ya tuh masalah tapi kenapa kita wong sing iman insyaallah diparingi masalah itu dalam rangka main kelingan wong diparingi masalah kadang-kala bapak-bapak sing duwe bojo bojone kepriwe dadi masalah duwe bojo sing dilalah duwe bojo ayu duwe bojo manis dilalah ya galake ngungkuli malaikat Jabania sing duwe bojo nrimak nang lesa manut matur nuwunan dilalah ya ireng ngungkuli kubluk ana bae kurangane ya badhe perenyong dilalah apa-apa ana bae itu dalam rangka kita dikasih masalah dikasih sebuah peringatan wis kowe ngaji kowe salat tapi eling-eling urip nang alam dunia ora suwe men kita tidak terlalu hubbud dunia cinta dengan dunia wong nyatane dunia adalah ad-dunya daroman la darolahu umah wong sing ora duwe umah ad-dunya maluman la malalahu hartane wong sing ora duwe harta buktine apa bayi lahir wuda orang nganggo koko orang nganggo sarung wuda mblecet bayi abang orang nganggo apa-apa orang ngerti apa-apa wuda ana bayi lahir terus dasteran ora orang gawa apa-apa ilen mlesong wae mlenet orang gawa apa-apa orang ngerti apa-apa tapi Allah maringi lambang bayi lahir tangane gegem ini berarti tandane calon-calon bayi anak-anak di ngalam dunia memegang sebuah visi dan misi wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'idun fil ardi khalifah pemimpin yang berba lingga calon-calon pemimpin yang lahar Allahumma dheweke ora sadar bayi lahir tangan yang gegem kabeh kepengin digegem dunia digegem batu bara digegem jalan tol digegem sawah gegem lemah gegem pangkat gegem perawan gegem tapi nyatane kita ora sadar barang mati kita dadi mati mayit tangane udar ana nang berbalingga nang larana wong mati tangane ngepel sing ngaduse ora wani ngaduse kotor dijotosi tangane udar apapun kuat kita memegang jabatan kita apapun kuat kita memegang harta kita udar los kabeh dibaring nang keturunan iya nek keturunan yang ngerti ilmu agama dibagi tepat nggo kirim nang sedakon nggo wong tuwa sing sampun nang alamku kubur tapi nek wong tua ninggalakan anak dalam keadaan bodoh mentaroka waladuhu jahil kullu dzambun amilahu alaihi di wong tua mati ninggal nang purbalingga mati nang alam barzah niko alam kubur niko nang dunya anake ora disanguni agama ora disekolahna ora dikon ngaji atau kang musola atau kang masjid atau kang kiai atau kang Quran
kullu dzambun amilahu alaihi, bodone anak gara-gara wong tua orang nyekolahna, bocah ngelakoni dosa kaya ngapa, gedene kaya ngapa dosane, wong tua ketularan dosane. Lah dosane wong tua apa? Dosane wong tua adalah membiarkan kebodohan anak, membiarkan bodone anak. Wong tua ketika urip nang alam dunia karo anak, wong tua babar belas orang ngurusi pendidikan agamane bocah. Berarti bisane bocah bodoh gara-gara wong tua orang nyekolahna, orang ngurusi, orang rumati pendidikan agamane bocah. Niku ketika bocah ngerti agama, sekolah ngaji hebat. Tapi nek bocah tukang agama, sing penting nyongso ke bandane wong tua dikukut kabeh. Anak-anak pada orang ngerti agama rebutan pada bendrong-bendrongan pring nang cerwit papringan gara-gara rebutan warisan. Sing rugi sapa? Wong tua. Tapi lihatlah kita dite wong tua rekasan nang alam dunia, nyangoni bocah sekolah, nyangoni bocah ngaji, bocah mentes dengan ilmunya, bocah mentes dengan tata kramanya hebat. Wong tua seta anaknya nang alam dunia ngerti agama, anak setane wong tua. Ya Allah, kula kirim Fatihah, kula kirim Yasin kakek wong tua sing sampun seta. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه أنظر أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتكم شيئا ولا يغفر إني إذا لفي ضلال إني آمنت بربكم بس. اللهم صلوا على النبي محمد. Muka-muka barokah niki nur hidayah bagus mantep, kita kobarkan semangat. Sementing kita dinanti prihatin, tidak ada wong mulia tanpa laku prihatin. Sholat subuh prihatin, puasa prihatin, apa-apa prihatin. Karena tidak ada orang yang mulia, tidak ada orang yang hebat, tidak ada orang yang pangkat tidur tanpa rekasa, tanpa kita nderek-nderek prihatin riyadhah. Madani bayati sholo ala nabi Muhammad. Sa'ukbilu ya khaliqi min jadid kama anta minni ilahi turid wa arju idha anta taqbaluni jinan al khulodi wa minggal masjid. Pentingnya wong lanang, mbak-mbak juga ngerti sholawat, besok gendong bayi, bocah bayi ini di sholawat, gendong bayi ini. Ini misalnya bayi ini. Min bayi ini nyong semene bumien, jaman iku lalik bayi ini semonten. Soalnya kulo niki bayi prematur 6 bulan 28 hari. Min semene kulo cere wong nyong urung-urung ati bayi ini meneh gendong bayi ini. Sholawati mughara qalbi bi hubbika mughara ya Mustafa al mukarram ya رسول الله مغرام قلبي بحبك مغرام يا مصطفى المكرم يا رسول الله مغرام قلبي بحبك مغرام يا مصطفى المكرم يا رسول الله أدفيت على الحسن العبقى فالورد تدوى وعد نقى حسن يا رب لنا الخلقى طهره فلا يحوي نزقا أدفيت على فالورد تدوى وعد نقى حسن يا رب لنا طاهر غفر يا حين زقا
Sallu ala Nabi Muhammad. القلب مضيم بيضاه النبي وصلى وسلم على طه النبي نبينا المكرم نبينا المشرف قال العربي قال العربي هل ظلم مضيم يا نبي وصلى نبي نبينا المكرم نبينا المكرم قال العربي قال العربي سعدنا في الدنيا فوزنا في بخادجة وفاطمة الزهراء بخادجة الزهراء صعدونا في الدنيا فوزونا بالأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء دعوني دعوني أناجي حبيبي ولا عادني الحرام ولا تعدلوني فعادني الحرام دعوني دعوني أناجي حبيبي فعاد للحرام ولا تعذلوني فعاد للحرام ألا بدايا وروحي يا حمام تعال بكايا ونوحي يا حمام وقوت عن جيوني دروس الغرام وقوت عن جيوني دروس الغرام أدم بيت على فالورد تدوى وحدنقى حسن يا رب لنا الخلق ظهره بلا يحين زقى حدن بيت على الحسن العبقى فالورد تدوى وحدنقى حسن يا رب لنا ظهره بلا يا حين الزقام صلى على النبي محمد siji wong tua maring anak kepengin anak saleh salihah sugih bandra dunya sugih rezeki kepenak wong tua dieling-eling kelawan anak salah satu penyebab yurisul faktor gampang fakir bocah gampang melarat bocah seret rezekine bocah gara-gara bisa jadi wong tua sing kepriwe wong tua sing seneng gentak ngomong kasar bahkan donga elek maring anak bocah jajan orang gawa duit ngendeki bakul bocah njot duit nang piti nang apa ngisor meja ngisor
kasur, iya, serta plak dan sebagainya, bocah njur duit, bocah kayak maling. Jenengan ngomong maringan anak aja niku bocah gede nih dadi maling jenengan aja kaget wong mergane dongane wong to maring anak bocah ngendeki bakul-bakul orang wa duit ipune ndongan-ndongan ngomongi-ngomongi tapi sing apik-apik. Lah bocah kok kaya menteri ekonomi jajan orang gak wa duit. Dadi dongane wong to men bocah mbek sudah dadi menteri ekonomi. Iya, penyebab bocah angel rezekine gara-gara bisa jadi wong tua sing kepriwe, wong tua sing seneng ngomong kasar maring anak, gentak apa maning donga elek maring anake mari bocah dadi peteng pikire wis peteng pikire jamin angel rezekine seret rezekine wong mergane rezeki asale kang pikiran pikirane padang rezeki merek dewek-dewek. Allahumma kowe kang wong tua maring anak, siki anak maring wong tua. Penyebab yurisul fakro gampang melarate nomor 2 anak maring wong tua. Maksude wal masyum kutam al masyayikh yurisul fakro ndi anak wani mlaku nang ngarepe wong tua petantang petenteng menteng kenek kaya ceret. Ndi anak mantu mlaku nang ngarepe mertua orang nganggo permisi orang nganggo tata krama dumeh bocahe sugih dumeh mantune pangkate dhuwur dumeh mantune ilmune akeh dumeh mantune pangkate bagus tapi nyepelek nang mertua, anak nyepelek nang wong tua, santri nyepelek nang kiyaine, santri nyepelek nang guru sing mulang kelawan agamane. Yurisul fakro angel kon sugih gampang kon melarat. Allahumma kowe mulane antara wong tua karo anak ya sinkron. Iya, wong tua pengen anaknya sugih dongakna bakdo sholat maghrib ibune sampun bu bar maghrib dongakna donga apa nek maring anak bu sing sae-sae contohnya apa amin terus pinter terus anak yang sukses terus sing sugih apa ora sing sugih jaluk anak aja mung sugih tok sing ahli zakat ahli sedekah sugih tok mung ditumpuk tok bandane ngecembung dadine penyakit soalnya ora dikeluarkan ora digelontorkan hartane. Bulan ini jaluk anak karo Allah ya Allah mbak-mbak calon-calon istri petangnya elus-elus ya Allah kula kepengin apa anak sing soleh sing alim sing pinter ya Allah sing ahli zakat ahli sedekah jaluk anak aja mung sugih tok tapi sing ahli zakat ahli sedekah mergane anak wong sugih tapi ora seneng zakat ora seneng sedekah rezekine seret bandane ilang contone korun wonge sugih tapi medit pelit bakhil betitil nyatane apa bandane diuntal nang bumi manggone nang Elfayum saiki Elfayum kue ana blumbang gede rawa amba di tempat itu fe nopo korun ditenggelamkan nang bumi korun diuntal nang lemah korun dijejek oleh lemah. Hari ini terjadi di Elfayum korun gemien ditelan oleh bumi diuruk oleh bumi pendem nang jero bumi dengan sendirinya bumi ning nguntal korun mergane korun wong sugih dadi ibune sugih tapi pelit kowe korun mulane ibune nek ngeduk lemah ketemu mas cilik-cilik dadi ceremonine harta arun mergane kowe ceremonine tinggalane raja korun manggone nang kota Elfayum. Elfayum manggone nang negara Mesir. Ngertos Mesir? Ngertos Mesir niku nek ngang polsek Rembang. Kowe ngendi ya? Ngulon apa ngetan ya? Ngulon ya. Lah, kowe korun wong sugih tapi mbetitil, tapi bakhil. Akhire wong sugih bandane ditumpuk baik, ora gelem sedekah, ora gelem zakat. Akhire ya kaya nasib kaya korun, duntal bumi sak lemahe, sak wonge, sak hartane korun. Tapi wong nek seneng sedekah angel kon melarat contohnya siapa
Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf niku wong suki-suki sahabat, wong kepengin melarat, jajal suki malah kepengin melarat. Bandene te sedekah-sedekahnya semakin sedekah malah Abdurrahman semakin suki. Mulane orang-orang sejarah wong seneng sedekah dadi melarat orang-orang. Tapi nek wong pelit dadi melarat pirang-pirang. Contone Korun, kita sok salah kaprah tanggane njaluk apa-apa kita ngomong ajalah aja-aja jenengan tuh ngomong mereka lah pelit apa jawabannya pelit baru suki-suki ceremoni pelit orang suki malah pelit tadi gampang melarate wong nek seneng sotako insyaallah tiga rezeki ini kepenak karo Gusti Allah. Ini bukan perkara jual beli ganjaran boten, tapi perkara ini adalah kalau kita seneng menginfakkan, kita seneng sotako, kita diberikan lebih oleh Gusti Allah. Mulanya aja eman-eman perkara ilmu, aja eman-eman perkara benda, wong nyatane benda kalau kita seneng sotako landasannya adalah Allah bukan kepada manusia. Nek landasannya manusia tetap lara. Oh tak kenai sodakuan barang gue suki nyong orang tuai. Berarti kan kita menurut harapan kepada manusia rasa sakit. Sakit. Mulai ini apa pala dasarnya Allah. Allahumma mulane sarang-sarang siji wong tua maring anak. Wong tua maring anak aja nyepelek na wong tua, aja nyepelek na mertua. Mertua wong tua gendeng lah, ora bagus lah, tetep wong tua dan mertua wajib kita muliakan birrul walidain. Insyaallah kita dikawika mengrezeki nih karo Allah kepenak urusan nang dunia nang akhirat karo Gusti Allah. Ndungo sarang-sarang saking badalar watu congol bareng-bareng monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sukih sapi sukih pari. Allahumma katra kitri sukih bebek sukih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubat muka-muka pinaringan selamat. Allahumma tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Kulo boleh ini tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Kenang apa wong kon berusaha kon donga ben kenal karo Gusti Allah. Ya bener takdiran aturane takdiran ketetapane iya, tapi kulo matur tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Dan bisane kita kon padan donga kan ngapa kon kenal karo Gusti Allah. Apal dong ini bu? Allahumma katra kitri, Allahumma ubat, men apal karo lagu. Tapi ya jangan gue coko tinggir. Ubat apa? Lha kula ditakoni Pak Kyai Mas Ulin, jenengan sebagai seniman budayawan pripun iki menanggapi ana lagu ki? Yo ora apa-apa, bagi saya pribadi ora masalah. Sebabe Mas, lho sebabe Joko Tingkir nama paraban. Nama panggilan itu kan, nama panggilan. Kemudian dawet makanan enak, minuman enak. Apa masalah ya? Kecuali Joko Tingkir ngombe ciu tapi masalah. Karena apa? Penghinaan. Lah dawet apa masalahnya? Enak-enak, enak, gurih, tidak masalah, tidak luar kolido. Tapi saya matur nuwun karo sing gawe lagu. Alhamdulillah matur nuwun. Dadi wong ge padha ngerti Joko Tingkir, padha kenal Joko Tingkir. Itu nama panggilan, nama asline sinten Mas? Mas Karebet Sultan Hadiwi Joyo. Sunan Kalijaga ya, Kalijaga ya paraban. Nama aslinya Raden Mas Said. Siapa lagi? Sunan Bonang, Pat Bonang ya paraban. Nama aslinya Sayyid Makhtum Ibrahim. Panembahan Senopati paraban. Nama aslinya Danang Sutawi Joyo. Termasuk Ulo, Ulo Ulin kan paraban. Kula kan aslinya Michael. Iya, Michael Mambuing. Michael lahir malam Rebo Pahing. Sing penting orang Michael Sarkali. Apa artinya? Michael kesasar nang kali. Gini, paraban. Enggak masalah. Tidak ada pengenalan butuh nonton. Joko Tingkir. Ngumpet dawet maning. Ganti.
Joko Tingkir Wali Jawa murid Kanjeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara ya dadi wali ya dadi raja ya dadi wali ya dadi raja. Berarti boleh ya Mas, boleh. Tidak ada masalah, tidak ada masalah. Selama cuma masalahnya begini Mas, kita lupa dengan nama tokoh-tokoh nasional, tokoh-tokoh Nusantara kita, sehingga kita dengan mudah menempelkan nama seseorang, nama tokoh yang diagungkan oleh orang Jawa didatangkan lagu dolanan. Penghinaan boten, pelecehan boten. Masalahnya adalah kita lupa dengan sejarah, sehingga kita nyepeleng nakaro Joko Tingkir, nyeper nagomo dan nyeper kekuasaan di tanah Jawa, malah didatangkan lagu dolanan. Masalahnya di situ. Kalau lagu tokoh dinyanyikan tidak masalah. Contohnya apa? Wabong digawe lagu mengenal Wabong. Jenderal Sudirman digawe lagu mengenal Jenderal Sudirman. Jaya Perkasa digawe lagu dadi kenal karo Wali Jaya Perkasa. Nama tokoh untuk mengenang tidak masalah. Lah ini kan bukan untuk mengenang tapi untuk menjadi lagu dolanan. Nang gunung gung liwang liwung lahir bocah sing dadi wong agung babuyute tentara Indonesia gagah perkasa lan berwibawa Sudirman panglima besar kaya Kiai Enom ngagem blangkon kok. Digawe patunge nang bupati jumenenge nang bundaran HI apa refe Sudirman laire nang Bantar Barang perkangene pinter ngaji gedene mimpin perang apal mboten pun jenengan sabdane kaya ratu kapandritan gridane kena kanggo patuladan nang anak buahe paling disenengi nang mungsuhe paling diwedeni semangate kaya singa barong ora wedi ancamane diobok Sudirman mimpin perang gerilya munggah mudun gunung lebu metu desa mungsu dicegat nganggo udan barat tongane direwangi para malaikat. Punyo sing Cilacap apa lagune saking kulo cinta karo Jenderal Sudirman saking cinta karo Purba Lingga Purba Lingga ora bakal icik-icik ana mestine ana sing babat bangun ngreksa Eyang Wali Jaya Perkasa arane nang Karang Moncol papan petilasane ya Bu ya. Iki kan sedaya kenal ndak masalah. Oh dadi kelingan Owabong dadi ngerti ini sejarah tokoh misale ndak masalah sing bapak Owabong sapa Bojong Sari Jaka Satria tumbakane jarane reng gagah pisan ngalor ngitul mlayune separan-paran kuwi lagu ndak masalah dijadikan go pelajaran. Iya dadi ngerti Joko Tingkir dadi ngerti Jaya Perkasa dadi ngerti Jenderal Sudirman lantaran digawe lagu nasional yang mengenang sejarah ibu kita Kartini dan sebagainya ben kenal ndak masalah tapi kiye Joko Tingkir ngombe dawet kue ora apa-apa tapi kan lagune konsepnya adalah lagu dolanan seakan-akan nyepelek nah Joko Tingkir maksudnya kaya niku mulane ayo diguga aja nganggo dawet nganggo nek Wali Jawa Joko Tingkir Wali murid Kanjeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nusantara dadi wali dadi yo dadi wali yo dadi raja baleni menapal solo ala Muhammad Joko Tingkir Wali Jawa murid Kanjeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara yo dadi wali yo dadi raja yo dadi wali yo dadi raja tuku dawet nanging sar awit sirae mumet ora duwe
Godong nangka diidek-idek sing diperjuang namatane. Aduh, kasar banget sampai nyakit. Iya, ada masalah apa sih Mas? Mriki cerita ya. Ana apa jane kayong jan? Nang apa sih Mas? Mencintaimu memanglah nyata, tetapi memilikimu hanyalah kata-kata. Iya. Sad boy ulinuhe. Salatullah salamullah ala muha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Nandur bawang nandur merica wis kadung sayang mung dianggep sayur asem ayam bakar lambene mesem atine. Lambene mesem atine lawan Allah kang moho suci kuturan kulan rino lana wangi titirakati tiriyal boy tikir lana suluk ojo nganti lali. Tikir lana suluk ojo nganti lali kelawan konco tulur lantonggo kang podo rukun ojo tak siyo iku sunah Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita. Nabi Muhammad panutan kita. Lir ilir lir ilir tandure waso milir tak ijo raya raya tak sanggup penganten anyat tak sanggup nganten anyar. Lir ilir lir ilir tandure waso milir tak ijo raya raya tak sanggup. Murite kathah diantaranya Joko Tingkir diantaranya Legi Merut dari Sunan Kalijogo kula matur ben kita apal dadi Ibnu kudu ngerti sejarah. Sunan Kalijogo diantaranya muridnya kathah diantaranya adalah yang pertama Mbah Cokrojoyo terkenal Sunan Geseng. Sunan Geseng ilmune mudun kepada Pangeran Benowo. Ilmune Benowo mudun kepada Pangeran Sambu kudu Sambo Sambu boleh Sambo kalian tersambu-sambu kepada Pangeran Sambu Lasem. Dari Pangeran Sambu Lasem kepada Mbah Jabar Tuban, kepada Mbah Sofyan Tuban, kepada Syekh Abdul Halim Boyolali, kepada Syekh Abdul Wahid Solotigo, kepada
kepada Mbah Khairon Purwodadi, kepada Mbah Ash'ari, kepada Hadratus Syekh Hasyim Ash'ari. Sanad keilmuane dan nasabnya juga jelas. Nasab kuwi keturunan darah, tapi nek sanad keilmuan jelas. Dadi kenang apa wong NU ora utik-utik perkara ajarane Wali Songo, mereka ning ngerti sejarah, ngerti silsilah, dikir tahlil, kirim tungo lakonono, maca Quran, selawat kulinakno, ziarah kubur ojo nganti dilalekno. Ajarane Wali Songo kita nderek kelawan payunge Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Muko-muko selamat diparingi berkah alik-alik Allah, lan lantaran para kiai kulun jenengan, para ulama kulun jenengan, khususipun Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Allahumma ya Robbal. Iku ijazah perkara Jawa maning kula tanglet Mbah Yai apa nak? Kula kepengin diijazahi. Ijazah napa nak? Kula kan masih jiwa muda. Lah iya, kula nek muru apa-apa kuwi mripat-mripat yuyu, muru gedang kepengin gedang, muru kopi kepengin kopi, muru motor kepengin motor, karena masih muda, jiwane jiwa cuma muda. Iya, tetapi apa-apa kepengin meripat yuyu, uruh wong nelangsa, melu nelangsa, uruh wong seneng, melu seneng, uruh wong mangan, kepengin mangan, meripat yuyu. Kulo kepengin, kulo dijazai kiai, pen kulo dua apa-apa kepengin kesempatan, enggal-enggal kesempatan. Kulo tiparing ijaza, kena, kau tak paring ijaza. Ngapa yai? Kowe nek guru apa-apa, seneng apa-apa, asal itu kebaikan, gih kiai. Kowe ndungo disolawati, ngoten kiai nomor loro, kowe ndungo setitik simpel padet. Napa kiai? Allahumma nular. Napa pak? Iya. Wis seneng karo mobil mewah, ana Land Cruiser 2 miliar 400 cekel cek. Allahumma nular. Disolawati yo. Ninja cekel cek. Allahumma nular. Uma gedong cek. Allahumma nular. Uruana pondok gede cek. Allahumma nular. Uruana lemah kayung bagus banget subur cek. Allahumma nular. Uruana HP cek. Allahumma nular. Uruana perawan aja main cak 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 cek bro. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Kon pada ndungu di malam hari, kon pada melek tengah wengi bato tidur kulon jenengan, ora ketang sekecap kon pada ndonga, ora ketang rongrokanget kon pada salat, ngedengna salat, salat tahajud, salat hajat dilakoni di tengah malam kita antara jam 1 jam 2 ngarepi qobliyah subuh, dilakoni kita bareng-bareng dua rakaat kita pada salat, ora ketang sekecap rongkecap kon pada ndonga nyuwun karo Allah di waktu itu, doa kita gampang dijabat, cepat insyaallah dijabat karo Gusti. Mergane copo srono topo, japane donga, tapane laku priatin, seranane ya serana apa kita sholat kita, tapane laku priatin, priatin apa wengi-wengi liane pada turu kita priatin, meripat buka ngantuk ditahan, adem ditahan, priatin. Malam hari kita nyuwun karo Allah mulane copo srono topo, japane donga ya Allah apa karepe, seranane sholat kita lakoni, bangun tidur ku terus iya ya tanya wudu lah iya nomor telu tapa, tapane apa ya topo sato towong popo gelem rekasa, liane pada turu enak dedek tangi, liane pada turu kemulan kayu nganget dedek kedinginan ke anopo katisen dan jebah kayaknya, liane pada turu enak-enak pada dekok pada turu pada enak, tapi dek-dek kita laku prihatin tengah wengi. Mulane kadang-kadang karena bujang kok males-malesan. Kulo nek bakdo ngaos, kulo sengaja pakai yai, kulo bakdo ngecep pulang ngumah, pulang ngumah, balik ngumah, pulang ngumah, pulang ke rumah, balik ngumah. Kulo sengaja kulo wangsul kang Purbalingga, tuking gereja jam loro jam telu. Kulo sengaja metu kang ngumah motoran. Ngapa?
kue kulu dadi ngerti. Dadi ini karena bujang kok malas-malasan dolanane slot, baik karo judi online, baik karo masang nomor, baik. Isin jam 3 esok Mbah Putri gawa tenggok, gawa godong kremak, godong krokot, gawa godong gedang, pinggir dalan ngenteni bis liwat. Nyong dadi sadar, ya Allah, Mbah Putri adem-adem dilakoni demi perubahan rezeki. Mulane wong duwe gayon, ayo kita punya keinginan tapi yandong ya usah ndong atok ya ora dadi. Ya Allah nyong njaluk duit 2 miliar tiba kang langit. Tebluk. Turu-turu tok, awan turu, wengi turu, esok turu, awan turu maning, tangi turu, nyekel HP, ngunggah status WA. Semua akan indah pada waktunya. Pret! Lho ngelangan pepret isin karo mbae. Bakaku gak war rinjing kanan kiri pite, sugi rinjing keranjang loro kanan kiri, maring pasar. Mbak Putri gak war tenggok, ngenteni bis liwat, ngenteni godong apa, godong-godong digawa, godong gedang, godongnya tanggani digawa kabe. Bayu mana kangkung digawa maring pasar. Mbak Putri jam telu esok nini-nini. Mbak Putri sepuh. Mbak kakung gawa sepuh. Sepuh nikung bang gawa rinjeng kanan kiri. Isin karo mbayu sepuh. Kari menikmati masa tua malah gelem berjuang reka. Reka semula karena bujang kok senengnya mung tura turu tok. Kerja males arib. Apa panggil apa apa orang gelem. Isin karo mbayu. Kue kenang apa bapak ibu. Kita ada suatu saat kita aduh kang ramaian. Ini kan rame-rame. Suatu saat kita butuh menyendiri, gue mikir perkara alam, gue mikir perkara yang kita lihat kita temui. Kudu lo kadang-kadang biasa ngaos, biasa wayangan kan rame-rame banget. Lah kudu butuh waktu untuk sendiri. Mangkat motoran tengah wengi jam telu esuk jam ngarepi subuh. Kulo mangkat deleng ya Allah iya ya. Mbak Putri jam telu esuk jam setengah papat wis meteng klis nang togog. Ngetangklis nang pertelon ngenteni bis li liwat Mbah Kakung nggawa baterai sing urung sing pada mangkat jam telu nge kulo karang rena jam telu esuk mangkat tandur pak jam telu esuk mangkat tandur tandurnya pari niku ngarepi bar subuh pada adem-adem mangkat iya jam telu ngarepi subuh bar subuh pada mangkat maring sawah ibu-ibu kaya sing pada tandur pak pari iya iya inilah yang namanya hidup yang donga ya usaha usaha tok ora gelem donga wong sombong donga tok ora gelem berusaha percuma donga-donga tok orang kegerak kane Allah tidak akan merubah nasib kita kalau kita orang merubah nasib dewek dewek mula nikulo matur ayu alon-alon kita berusaha semampu kita nomor dua imbangi dengan doa karena tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa ud'uni astajib lakum donga karo Allah Allah bakal ngijabi doa kita Allahumma mulane malam hari ini Masya Allah setengah malam bulan ini kesempatan hebat di malam hari ini kita ndonga monggo takwarai cara ndonga ibu nek maca Fatihah monggo Fatihah ba'da sholat maghrib pada kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang semampu jenengan ping telu monggo ping pitu monggo ping 11 monggo ping 40 monggo karo maca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in atine karo ngrentek ya Allah muga-muga diparingi keluarga sing mawaddah wa rahmah ma'as sakinah minad dunya hadal akhirah ya Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in atine ngrentek ya Allah muga-muga kulo diparingi jodoh sing salehah utawa amin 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 amin, amin. Ayo tadi isin apa nduk iya mbak nih ya Allah muka-muka dibocok sing soleh ya mbak ya soleh amin dongan bojomu besok kaya ngapa tergantung perilakumu hari ini anakmu besok kaya ngapa tergantung perilaku kita hari ini pada orang tua Kanjeng Nabi Dawu biru aba'akum tabirukum abna hukum lu takon kiai-kiai kulo pengen dua anak sing soleh soliha carane pripun kiai kulo pengen dua anak jawabannya gampang yang bojo disit mpun kiai mau kulo benjang pun bojo pripun kiai lah kowe kepengen dua anak sing model kaya ngapa kaya ngapa kaya ngapa tergantung perilakumu hari ini lu pripun kiai kowe sike karo wong tua apik kowe sike karo wong tua bagus besok anakmu bagus karo kowe tapi nih hari ini kowe angel gatur wong tua hari ini kowe wani karo wong tua nyepelek na wong tua besok kowe ngerasak na rasanya disepelek na karo anak rasanya dimana nih karo anak lu dewe kan sing nabi lo biru aba akum tabirukum abena hukum nek hari ini
kita api karo wong tua. Hari ini kita muliakna wong tua, kita bakal dimuliakna karo anak. Tapi ning hari ini kita angel karo wong tua, bendu karo wong tua, wani karo wong tua. Lah aja kaget besok kita ngrasakna rasane diwanini, dibenduni, diangeli karo anak. Berarti semua tergantung karo tanduran. Apa baik gumantung karo tanduran. Pramila ibu bapak, kula wong bodho, kula bocah bodho bisa mung donga, muga-muga nur hidayah dadi lantaran berkah untuk masyarakat walahar, terutama Serang. Allahumma isa-isa kula mung saged sowan mriki Rama Kyai sedayanipun, kula cah bodho, kula wong bodho, ilmune dereng kathah, mung sipate kula adalah nderek-nderek matos ilmu. Mulane guru kula weling, kowe nek kurung golet ilmu, ilmune sing digolet ora bakal akeh. Ben akeh kowe karo memberi. Berarti apa? Ya karo mulang, ya karo golet, ya karo mulang. Apapun itu rezeki seperti itu. Ibune kerja ya kerja, ngumpulna banda ayu pada dadi wong suki, wong sing mampu, wong sing kecuk kupan. Ning aja kelalen tasarufkan harta kita, sedekahkan kita, kowe sing gawe melek insyaallah digawe kepenak rezekine karo Allah. Daripada kita ngumpulna tok ora gelem aweh, mung digegem tok ora gelem memberi, kowe malah oleh setitik. Ana bae perkarane, ana bae masa. Lah beda kalau kita tadi diwelingkali guru kula nak, kowe golek ilmu sing akeh. Carane pripun kiai? Carane kowe yo karo mulang bocah-bocah nang tepeki, nang musala ngene kula niko, yo karo mulang seperti ini. Artinya apa? Kalau yang golet ya karo mulang, ya memberi. Begitupun dengan harta yang golet men uliake, carane juga memberi sedekah zakat. Muga-muga ketika kepenak masyarakat ulah haram mulai rezeki sing manfaat kata barokah. Allahumma bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walallahannin. Amin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arasyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab benar. Walhamdulillahi rabbil. Sempurna ning ngaji ngantos donga pungkasan, donga penutup panjenengan kondur ganjaran ngaji sempurna. Allahumma kepada pembawa acara nduk, nduk mbak, saya berikan waktunya, kembalikan waktunya kepada IPPNU Serang, IPPNU Lahar untuk memberikan waktu kepada Mbah Yai. Urutan terakhir adalah donga penutup nggih. Ya, ndelenge aja karo grogi. Iya, Mas. Iya. Iya, Mas. Nggih. Monggo katuran Mbak-mbak, Mbak-mbak, ya Mbak Nduk untuk memberikan waktunya pada Romo Gengkang kepareng mimpin doa kula nderek. Sampun biparin kula njenengan dereng-dereng donga sarang-sarang kali Romo Kiai, muga-muga berkah kula pribadi masyarakat Lahar Rembang umumipun. Allahumma matur nuwun sangat lurtul pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuran pembawa acara, saya kembalikan waktu dan tempat, kami persilakan. Matur nuwun. Sumangga katur. Selanjutipun diterasakan doa penutup diasto dening Bapak Furqanuddin. Wekdalipun kawula aturaken. Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan amin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi masjidah. Ya rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'adzimil mustaniq. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli 'ala sayyidina fitin wa 'afiyata fi jasadina. Barakatan firsqina wa taubatan qablal mautin wa rahmatan andal mautin wa maghfiratal ba'dal bait. Rabbana hablana min aswajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibah wa arinal batila batila warzuqna jinibah. Ya alimasyiri minala taktiki sitro'ana wa'afina wa'afu'ana wa'kullana haithukuna. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pamudan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.